المؤمنين واختم بأحسن إذا الانشراح وحان عين الحمام وزاد رأس الجبين ثم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. فنعني بعلم المكاشفة أن يرتفع الغطاء حتى يتضح له جلية الحق في هذه الأمور اتضاحا yajri majrul iyan. Fanani mengkomersake sapa ingsun bi ilmil mukasyafati kelawan ilmul mukasyafah. Aku mersakno ayyar tafi'ah ing arep ento kasingkat utawa ilang al-ghita'u apa tutup hatta yattadiha sehingga dadi jelas lahu kedhe wong jaliyatul haqqi pertelone zat kang hak yakni Allah Subhanahu wa taala fi hadhil umuri ing dalem ikilah pira-pira perkara. Fi hadhil umuri ing dalem ikilah pira-pira perkara ittidahat kelawan jelas. Ya jadi kang lumaku apa ittidahan majrul iyani ing dalem gon lumakune ketok langsung. Majrul iyani ing dalem gon lumakune ketok langsung. Alladzi kang la yusyakku kang ora den mamangake apa fihi ing dalem alladzi. La yusyakku kang ora den mamangake apa fihi ing dalem alladzi. Wa hadza utawi iki ayyartafi al-ghita' hatta yattadiha lahu jaliyatul haq. Mungkinun iku perkara sing mungkin fi jauharil insani ing dalem jauhari insan. Fi jauharil insani ing dalem jauhari insan utawa dadiae manungsa laula anna mir'atal qalbi lamun ora ana utawi yen toh kocone ati to cermine ati qattara kama iku temen-temen tumpuk-tumpuk. Qattara kama iku temen-temen tumpuk-tumpuk apa soda uha tayenge cermin. Soda uha apa tayenge cermin wa khabthuha utawa khabathuha lan kotorane cermine ati. Uliye dadi tayang, uliye kotor mau bi qadurati dunya kelawan kotoran-kotoran
rupane dunya. Biqadurati dunya kelawan kotoran-kotoran rupane dunya. Wa inna ma na'ni bi ilmi tariqil akhirah. Wa inna ma na'ni lan angin mestine ngersakake sapa ingsun yakni Imam Ghazali bi ilmi tariqil akhirati kelawan ilmu dalane akhirat, ngerti dalane akhirat, ngersakake al ilma ing ngerti bi kaifiyati tasqili hadhil mir'ati kelawan carane membersihkan ikilah cermin. Cara gambar dia mengkilatno cermin an hadhil khabaithi saking ikilah pira-pira kotoran allati kang iya kang utawi allati iku al-hijab iku penghalang amillahi saking Allah taala wa an ma'rifati sifatihi lan saking ngaweruhi pira-pira sifate Allah wa af'alihi lan pira-pira penggawean Allah wa an ma'rifati sifatihi lan saking ngawuri pira-pira sifate Allah wa af'alihi lan pira-pira penggaweane Allah Subhanahu wa taala. Pun niki bahas tentang atine sampeyan, kaitane intine adalah ilmu mukasafah itu ilmu yang mengkaji membahas tentang di mana wong kuwi ora iso ningali Allah Subhanahu wa taala, ora jelas ningali Allah Subhanahu wa taala iku penyebabe apa. Nek teng mriki Imam Ghazali memberikan penjelasan. Dadi ana istilah perkara sing gaib, ana istilah perkara sing al-muayyan, perkara sing ketinggal. Dalam sebagian redaksinya para ulama adalah al-musyahad. Jadi semisal sampean nyawang lampu ketok itu namanya musyahad, sesuatu yang memang mripate sampean ketok. Tapi ana perkara-perkara sing disebut gaib. Semisal satu contoh kayak surga, neraka, itu namanya bagi kita adalah sesuatu yang gaib. Kemudian kaitannya dengan sesuatu yang gaib, sesuatu yang gaib. Teng mriki yang dikaji oleh Imam Ghazali itu satu kaitannya dengan dzati Allah Subhanahu wa taala. Kita kuwi ora iso kejelasannya Allah itu tidak menjadi jelas bagi kita, itu gara-gara ning gone atine kita iku ana hijab, ada penghalang. Kesimpulannya cuma itu ya. Jadi jelas ya Allah Subhanahu wa taala, pertelane Allah Subhanahu wa taala itu kita tidak bisa menyaksikan, itu gara-gara ada penghalang. Umpama penghalang itu kok ternyata dihilangkan, maka kita pasti akan mengetahui betapa jelasnya Allah Subhanahu wa taala. Lah, tutup itu nanti akan terbuka, akan hilang. Itu sesuai dengan standar imane sampean. Nah, imane sampean kok saya kuat, maka sesuatu yang gaib, sesuatu yang tidak kasat mata itu nanti akan kelihatan. Jadi sebagian ulama dahulu antara sesuatu yang gaib dengan sesuatu yang tidak gaib itu sama saja. Iku nek imane sampean saya kuat, keyakinane sampean saya kuat. Kemudian Imam Ghazali mengatakan, kenapa kok sampai ono hijab, ada penghalang antara kita dengan sifat jelasi Allah Subhanahu wa taala, itu gara-gara nisbate ati koyo dening cermin. Atine sampeyan koyo cermin, semakin sampeyan melakukan maksiat, semakin sampeyan iku melakukan kriminal,
maka cermin iku saya kotor. Lah nek cermin iku kok kotor sampean gawe ngilu ya ora iso. Itu adalah gambaran kenapa atine kita iku kok duweni apa? Hijab. Lah terus Imam Ghazali melanjutkan, yang kami kehendaki bi ilmi thariqil akhirah itu adalah Imam Ghazali menjelaskan piye carane cermin sing awal mulane kuwi resik kemudian kotor, nek wis kotor dadi resik niku piye carane. Itu yang dikehendaki Imam Ghazali tentang ilmu thariqil akhirah. Karena mestinya masing-masing dari kita, masing-masing dari Bani Adam, keturunan Nabi Adam, iku mestine atine resik. Kok sampai kotor, itu ya gara-gara kemaksiatan yang dilakukan, kriminal yang dilakukan. Kemudian tugas para ulama, tugas para nabi itu adalah memberikan solusi piye carane kotoran itu dadi hilang. Dan ternyata secara global rumusnya cuma satu. Sampean angger saya mantep, saya yakin, saya kuat imane, nanti penutup itu akan hilang. Nek cara gampangnya kotoran itu akan hilang. Mulane Imam Sayyidina Ali karramallahu wajhah, Sayyidina Ali karramallahu wajhah iku nate ngendikakno lau kusifal ghita mazdatu yakinan. Umpama penutup antara aku dengan Allah, penutup itu kok sampai dibuka, itu sama sekali tidak menambahi keyakinanku. Sama sekali tidak menambahi keyakinanku. Kenapa Sayyidina Ali sampai ngendikakno kaya ngono? Dijelaskan oleh Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad, karena Sayyidina Ali itu kapasitasnya tingkat keyakinan itu kaya dene gunung sing ning kono ora ubah. Saking kuwate imane Sayyidina Ali. Lah wong kuwi nek saya yakin, saya kuat imane, apapun yang terjadi itu nanti sing teeling-eling ku Allah. Bukan sesuatu yang terjadi itu. Nisbate umpama ana wong kerampokan, iku sing teeling-eling yo langsung pangeran. Iki kabeh kersane pangeran. Nek kita kan gak ngono. Nggih. Nek sampeyan iso ngono berarti ya sampeyan kaya Sayyidina Ali. Mulane ngene ceritane para wali ku wonten wong nyawang wong wedok, tapi sing tek sawang ku ora wong wedoke, tapi justru malah eling pangeran. Nggih. Dadi wong lanang nyawang wong wedok, padahal wong wedoke ku ayu, tapi sing ketok ora wong wedoke. Sing ketok malah Allah Subhanahu wa taala. Karena cara berpikirnya wali itu ternyata lah iya makhluke apike kaya ngene, apa meneh zat sing nyiptakno makhluk iki. Jadi pikirannya tekan pangeran. Lah kalau orang-orang yang seperti ini itu berarti nuduhno imane banget kuwate. Ana waline Allah Subhanahu wa taala itu ya berawal karena saking taate beliau, nggih, saking taate beliau. Ternyata beliau kuwi seneng wong wedok, nggih. Dadi kadang wali-waline Allah Subhanahu wa taala dadi wali yo barokah wong wedok, nggih. Seneng wong wedok. Tapi wali iki nggih, wali iki nyawang debune selendange wong wedok gak kuat. Dadi agar nyawang debune nggih, dereng selendange, debune selendange wong wedok iku mesti piyambake semaput. Sampai ono sing penasaran. Wong kuwi agar nyawa kok mesti apa? Semaput. Setelah diselidiki ternyata orang itu ketika melihat debune selendange wong wedok iku sing ketok ora kok wong wedoke. Sing terbayang-bayang ora kok wong wedoke. Tapi sing terbayang-bayang adalah ndate Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita kan enggak. Jauh wong wedok lewat kok ayu ya kepikiran tenan. Dadi ora kaya wali-waline Allah Subhanahu wa taala. Iku nuduhno tingkat imane kita, tingkat keyakinan kita. Lah kemudian lagi nggih, iki kaitannya dengan iman, kaitannya dengan keyakinan nggih. Sebenarnya keyakinan kita nggih, keyakinan kita, iman kita itu nanti bisa ditingkatkan. Ulama itu kalau merumuskan ya harus komplit aslinya. Sayangi kita itu ya jarang krungu ngono ae. Dadi ulama itu kalau merumuskan ya sudah komplit. Jadi dalam istilah Quran, dalam istilah ulama itu iman disebut yakin. Nggih.
Mulane wonten hadis al yakin al imanu kullu. Yakin itu adalah ya iman 100%. Nggih. Jadi nanti sampai nggak usah bingung karena adalah istilah yakin yang secara global. Kemudian ada istilah di bawahnya yaitu 1 yakin, 2 iman, 3 kasyaf. Nggih. Iki rada abot nggih, rada abot. Pancen pengen dadi wali kok enteng nggih ora ono nggih. Dadi wali mesti abot nggih. Dadi ono istilah yakin, ono istilah iman, ono istilah napa? Kasyaf. Tapi intinya semuanya sama. Kemudian diglobalkan menjadi 1 yaitu yakin. Yaitu apa gini ya? Jadi kalau yang kita rasakan sampai detik ini itu hanya baru iman. Karena imanku standar yang paling ringan. Sing penting sampean mantep ono ning pangeran, meskipun kadang yo mamang. Mamangnya dalam artian koyo ngene nggih. Sampean dina iki ora duweni duit, iku kadang kan dalu-dalu kepikiran, sesuk mangan opo, ya. Sesuk sing gawe tuku jangan opo, sing gawe tuku iwak opo. Kadang kepikiran koyo ngono. Iku berarti sampean masih punya iman. Hanya saja imannya kelas paling isor. Lah siapapun orang itu bisa merasakan iman yang seperti ini. Tapi sampai di arep-arep kemudian selamat ya. Karena potensinya adalah sampai diterpa oleh badai di mana imannya sampai rontok. Yang kedua, diistilahkan dengan istilah yakin. Diistilahkan yakin. Yaiku apa? Imane wong-wong sing pedhek kalian Allah Subhanahu wa taala. Nisbate iman iku tek gambarno kaya dene wit. Wit kuwi diterak angin sak banter-bantere ya tetep anteng mawon. Itu adalah yakin. Nggih. Dadi tek terak angin iku ya biasa, nggih. Tek terak keraguan-keraguan iku ya biasa tapi tetep nggih. Wit kuwi ora ubah blas. Lah iki imane wong-wong sing apa? Pedek kalian Allah Subhanahu wa taala. Lah kemudian yang kedua ini disebut dengan istilah yakin. Mulane istilah para ulama al-ghaib kal musyahad. Sesuatu yang gaib itu koyok perkara sing ketok, koyok lagi. Istilahnya al-ghaib kal musyahad. Sesuatu yang gaib koyok perkara sing ketok. Ya iki imanul muqarrabin. Sing ketiga, iki sing tingkatan paling dhuwur kita sampean orang mungkin masuk nek iki nggih. Kita iku imanul anbiya. Imanul anbiya iku diistilahkan oleh para ulama al-ghaib musyahad. Sesuatu yang gaib iku wis ketok. Ora kok koyok ketok mboten. Pancen wis ketok saking kuate iman. Nggih. Lah tugasnya sampeyan itu adalah membenahi keyakinan sampeyan terhadap Allah, terhadap aturannya Allah, terhadap Rasulullah, terhadap aturannya Rasulullah. Iku tugasnya sampeyan. Ya dibenahi ya, mulai sithik. Mulane sampeyan nek pengen ngerti resepe nggih, pengen ngerti resepe. Kenapa Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu setan wae nyawang ayang-ayange Sayyidina Umar iku wis mlayu dhisik. Lagi nyawang ayang-ayange. Durung ketemu wonge. Cara ketemu wonge ya nguyuh tenan. Ketemu ayang-ayange mau melayu. Itu ternyata dijelaskan oleh Ba'dul Habaib karena tingkat keimanan Sayyidina Umar bin Khattab itu katau disameh kaya dening gunung sing ora bablas. Jadi nisbate ada keraguan-keraguan yang di situ menyerang iman Sayyidina Umar, piyambake mboten bablas. Iku Sayyidina Umar. Mulai dipun paringi maziyah kalian Allah Subhanahu wa taala, keistimewaan saking Allah Subhanahu wa taala, setan wae melayu nek ndelok ayang-ayange Sayyidina Umar. Lah sampeyan nek pengen gambar Sayyidina Umar karena ini masih bisa, nggih, sampeyan latih masih bisa. Itu sebenarnya ada tahapannya. Ora kok kemudian spontan mboten saged nggih. Sampeyan nek pengen keyakinane sampeyan tambah, imane sampeyan kuat, yang diarahkan oleh para ulama itu adalah satu, sampean angen-angen ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala sing sifate Qur'aniyah. Dadi nek cara gampang nek sampean ya paham Quran. Wis minimal dari awal paham. Diangen-angen tenanan, surga iku piye, kenikmatan surga iku piye, kira-kira aku bar urip terus mati, bar mati ku terus piye. Iku sampean angen-angen terus. Begitu pula dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama. Ya kudu diangen-angen terus.
Ya tak sempet no, mosok ora sempet. Mau rokokan wae sempet kok. Yo. Rokokan sempet kok angen-angen Quran kok mboten apa? Sempet. Sampai ora iso arape maknane. Yo sampean golek terjemah-terjemah sithik ya ora apa-apa ya. Wes. Itu yang pertama. Tahapan yang sangat disarankan oleh para ulama. Yang kedua, yaitu dengan sampean melihat ayat kauniyah. Ayat kauniyah itu ya ciptaannya Allah Subhanahu wa taala. Sampean delok sukat sing ketok mbok piye-piye niku ciptaane pangeran. Mulane sampean nek nyawang wong elek apa meneh wong mukmin sing elek, piye carane sampean nyawang mbok piye-piyeno iku umate Kanjeng Nabi. Nek wis iso koyo ngono, hebat sampean. Nek sampean iso nyawang halah paijo, pancen pantes nek dadi wong elek wae. Sampean durung imane pas-pasan ya. Dadi umpama sampean nyawang wong elek, kriminale pol-polan. Tapi welas aslinya sampai di seketok, mbok piye-piye iku umatnya Kanjeng Nabi. Wali temenan sampean. Tapi nek sampean nulungi sapa yo ngono, ya pokoke wong iman ngono wae. Aja arep-arep dadi waliyun min auliyaillah subhanahu wa taala. Ya. Tapi nek sampean iso nyawang, oh iku mbok piye-piye umatnya Kanjeng Nabi. Ya. Mulane di antara cara didike Said Abdul bin Alawi Al-Haddad nek ndelok wong kriminal iku sing ketok rahmatun lil juhal. Rahmat kanggo wong sing bodoh. Iku sing ketok. Ya, dadi yang pertama sampean pahami dawuh Allah, pahami dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing kedua sampean nyawang alam raya ini sing ketok kok ning kono Allah Subhanahu wa taala. Iki yo ciptaane Allah, iki yo gaweane Allah. Imane sampean saya kuat. Sing ketiga, ya, iki sing ketiga sing rondo abot iku al amal bimuqtada ma alimah. Sampean berusaha ngamalno sing sampean ngerteni. Iki sing rada abot. Nek mahami rada enteng. Nggih, nek mahami rada enteng. Tapi sekali dalam urusan ngamal iku kadang abot. Wis pole lah abot nggih. Mulane sampai janjine Allah Subhanahu wa taala wong sing tenanan ngamalno apa sing tek kawruhi walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Nek ana wong kok tenanan ngambah dalanku, yakni ngambah dalan sing mendekatkan dirinya seorang hamba terhadap Allah Subhanahu wa taala, mesti Allah Subhanahu wa taala iku maringi hidayah kepada orang tersebut. Tapi syaratnya tenanan. Ojo kok setengah main mandek. Grimes sithik prai ngajine. Yo ojo. Oh, grimes sithik ngajine apa? Prai aja main prai. Wah, ngono kok pengen dadi kaya Sayyidina Umar bin Khattab. Yo aja arep-arep ki aja arep-arep. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innama tasfiyatuha. Lan angin mestine utawi ngresiki kaca atau cermin watat hiruha lan nyucikake cermin iku bikafis kelawan mendo anis syahawati saking pira-pira kesenengan. Bil kafi kelawan mendo anis syahawati saking pira-pira kesenengan. Dadi kesenengan sampeyan ku ya aja sampeyan turuti terus. Iku carane ngresiki cermine sampeyan, yakni ngresiki atine sampeyan. Oh sampeyan seneng sithik, ayo rono, ayo rene. Ngono kok pengen dadi apa? Wali abad ya abad. Wal iktida ilan kelawan anut bil anbiya'i kelawan pira-pira nabi shalawatullahi wa salamuhu alaihim fi jami'i ahwalihi ing dalam sekabehane pira-pira tingkae para nabi. Cara yang kedua yaitu sampean anut ning gone nabi-nabine Allah Subhanahu wa taala nggih. Dadi ngene nggih. Iki kaitane karo umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau dalam Al-Qur'an itu yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala kaitannya dengan sikapnya para nabi, akhlaknya para nabi, itu selama tidak ada sebuah larangan sampai ikuti saja nggak apa-apa. Oke. Jadi semisal sampai pengen niru sistemnya Nabi Nuh ya silakan. Selama sistemnya Nabi Nuh itu tidak dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena memang syariatnya setiap nabi itu biasanya mengalami revisi. Mengalami apa? Revisi. Semisal kayak ngene nggih.
Salah satu yang diajarkan oleh Nabi Nuh yang dikenang dalam Al-Quran itu sistem dakwanya. Sampai ojo ngenang pasotane Nabi Nuh tok, sampai ojo ngenang anake Nabi Nuh elek tok. Mbok piye-piye no anake Nabi Nuh iku ya ono sing apik. Sampai ya ojo eling-eling bojone Nabi Nuh sing elek tok, wong bojone Nabi Nuh iku ora siji. Sing apik ya isih ono nggih. Ya sampai ojo eling-eling pasotane Nabi Nuh tok. Tapi di antara yang perlu kita ingat dan diingatkan oleh Al-Quran itu adalah sistem dakwah Nabi Nuh. Nabi Nuh itu adalah sosok Nabi sing banget sabari dakwah ning umat. Wong dakwah kok sampai 950 tahun. Iku nek ora wong sabar juga ono. 950 tahun. Iku dakwah Nabi Nuh. Tapi yang beriman berapa? Yang iman paling 80 pasangan. Jadi kira-kira di persentase setiap hari dakwah itu tidak ada jaminan ono sing melu Nabi Nuh. Jadi selama 950 tahun itu yang beriman cuma 80 pasang. Dalam jangka waktu yang sekian lamanya. Itu dari sisi waktu. Dari sisi sistemnya Nabi Nuh itu juga bervariasi. Nabi Nuh itu nek dakwah, itu orang kenal waktu. Rino yo dakwah, dalu yo dakwah. Nek cara gampang ini Rino yo mulang, dalu yo mulang. Keren tenan. Wis ora kenal apa wektu. Jadi Rino karongi semuanya digunakan untuk dakwah. Kemudian lagi Nabi Nuh itu kalau berdakwah kadang yo sirron secara rahasia, delik-delik. Kadang yo ketok-ketokno. Mulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yo ngono. Kadang yo ketok-ketokno, kadang yo rahasia-rahasia. Iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu ternyata Nabi Nuh juga pernah mengalami seperti itu. Tapi anehnya, ketika Nabi Nuh itu berdakwah ning gone kaume iku malah nutupi kupinge. Lah sampean bayangno sampean ngomong ning gone ngarepe wong akeh, kabeh nutupi napa? Kupinge. Betapa tersiksanya jiwanya Nabi Nuh. Tapi itu tetap dilakukan oleh Nabi Nuh. Oke. Nek saiki kita ora nutupi kuping, ya cuma ngantuk ngono ae. Cuma ngantuk. Tapi ora apa-apa, ngantuk ning kene kan ora apa-apa. Pancen nek cara hadis iku wong golek ilmu ning gone siji tempat hafat alaihimul malaika. Jadi tiyupi malaikat, nek tiyupi malaikat kan tenang jiwane, tenang jiwane. Tapi gara-gara kuwi apa gara-gara pegel ya, mbah aku ora ngerti. Tapi jelas oke. Jadi itu sistemnya Nabi Nuh alaihissalam. Lah itu sampean tiru mboten napa-napa. Nggih, sampean tiru mboten napa-napa. Bismillahirrahmanirrahim. Fa bi qadri ma mongko kelawan kadare perkara yang jali kang pertelo apa ma minal qalbi saking ati. Wa yuhadi lan nganceri. Wa yuhadi lan nganceri kono apa ma wa yuhaddi lan ngancani kono sapa wong bi kelawan masatrul haqi ing arahe dat kang hak tatalak lau dadi bersinar fihi ing dalem ati apa haqa iku apa pira-pira hakikate al haq wala sabila lan ora ana dalan iku maujud ilaihi marang qadri ma yanjali minal qalbi wa yuhaddi bi satrul haq illa bir riyadati kejaba kelawan riyadah illa bir riyadati kejaba kelawan riyadah allati kang yakti kang bakal teka apa tafsiluha perinciane allati fi maudhihi ing dalem panggonane perincian wabil ilmi lan kelawan ilmu wabit ta'alumi lan kelawan belajar wahadi utawi iki kabeh ya hadi ku al ulumu iku pira-pira ilmu allati kang latus taru kang ora ditulis apa allati fil kutubi ing dalam pira-pira kitab wala yatahaddasu lan ora kena ngomongno biya kelawan hadhil ulum man sapa wong an'ama kang paring nikmat sapa Allah alaihi ing atase man bisyai'in kelawan suwiji-wiji
minha sangking hadil ulum illa ma'a ahlihi kejaba ing dalam sertane ahline syai'in minha wa huwa utawi ahli ku al musyariku wong kang nyekutoni fihi ing dalam syai'in minha ala sabilil mudzakarati ing atase dalan saling ngelingno wa bitariqil israri lan kelawan dalan ngrahasiakno. Pun ngeten nggih iki kaitane kalian ilmu sing rawan iku ilmu sing ning kono manggone ning gone atine para ulama, dan memang ulama tidak boleh menyampaikan semena-mena. Dadi ora kok anggur wong tek critani mboten nggih. Dadi iki ora kok kemudian sampean katakan berarti wono ulama nyimpen ilmu mboten nggih. Kula nate nyampeake teng mriki menawi awal-awal riyen ngaos Ihya nggih. Jadi ketika kita membahas sifat tablighe Nabi nggih. Jadi Nabi itu kan setiap Nabi punya sifat yang wajib yaitu rupane tabligh, menyampaikan. Abu Ya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki ku nate menjelaskan tentang tabligh. Jadi kaitannya dengan tabligh, seorang nabi wajib nyampekno itu ternyata para ulama mempunyai sebuah kesimpulan tergantung apa nanti yang disampaikan. Jadi ini cara gampangane, nabi itu tek wae ngelmu kalian Allah Subhanahu wa taala, tek paringi pengetahuan kalian Allah Subhanahu wa taala. Iku tiga model. Satu, sebuah ilmu yang memang wajib disampaikan kepada umat. Kalau poin ini memang Nabi wajib nyampekno. Nggih, Nabi wajib nyampekno. Yang kedua, ada sebuah ilmu itu memang seorang nabi enggak boleh menyampaikan kepada umat. Memang kagem nabi ini piyambak. Ora oleh nabi menyampaikan. Sehingga ketika para nabi itu kapundhut, ya sudah ilmu itu dibawa beliau. Dan enggak mungkin disampaikan kepada umat karena memang haknya para nabi dan tidak boleh disampaikan. Lah untuk poin yang kedua seperti ini, ketika nabi tidak menyampaikan, seorang nabi tidak bisa dikatakan nyimpen ilmu. Karena nabi ternyata juga mendapatkan aturan dari Allah Subhanahu wa taala ora oleh nyampekno sesuatu yang tidak boleh disampaikan. Kemudian ada ilmu yang ketiga. Ilmu yang ketiga ini amruhu mufawwadun ilal anbiya. Urusane tek serano para nabi. Nabi pengen nyampe no monggo, ora monggo. Oke. Jadi saya ulangi lagi nih, ini kaitannya dengan nabi dan nanti pasti dilanjutkan oleh para ulama. Jadi nabi itu mendapatkan ilmu dari Allah Subhanahu wa taala modelnya itu. Siji wajib tek sampai no ning umat. Dan ini yang berkaitan dengan sifat tablighnya para nabi. Yang kedua, ada ilmu itu enggak boleh disampaikan kepada umat. Yang ketiga, ada ilmu yang dibawa oleh nabi dan masalah menyampaikan atau tidaknya itu diserahkan kepada nabi. Nek nabi ne pengen nyampekno ning umat monggo, ora tek sampekno ning umat nggih monggo. Pun nggih, ini dari awal kudu paham. Kemudian para ulama pun demikian. Mulane wonten cerita nggih. Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu iku ketika beliau mau kapundhut nggih, ketika beliau mau kapundhut. Iku beliau ngendikakno, umpama aku ora khawatir. Nggih, umpama aku ora khawatir, aku dipateni. Apa sing ning gone atiku tak sampekno kabeh. Tapi saya gara-gara khawatir nanti saya dibunuh, maka ilmu yang saya bawa itu baru sebagian yang saya sampaikan. Jadi beliau tidak menyampaikan yang separuh, itu bukan ke atas nama beliau ngerahasiakno ngelmu, nyimpen ngelmu boten. Memang itu diserahkan beliau. Beliau pengen nyampe no monggo, tidak monggo. Ini sahabat. Kemudian para ulama pun demikian. Ulama itu kadang nyampe no ilmu, kadang ya ora. Pancen ono ilmu-ilmu iku pancen ya kudu disampekno. Ono ilmu-ilmu sing ora oleh disampekno. Atau boleh disampaikan tapi ning gone kalangan tertentu. Nggih, ning gone kalangan tertentu. Jadi tidak semuanya nanti kemudian sampai iso mempelajari boten. Jadi diantaranya yang disampaikan oleh para ulama itu adalah dawuh Ibnul Arabi.
Ibnul Arabi itu adalah waliyun min auliyaillah. Tapi ngomongnya aneh-aneh. Sampai nek krungu ceritane Siti Jenar ya hampir mirip seperti itu. Oke. Itu Ibnu Arabi. Sehingga biasanya kitab-kitab yang dikarang oleh Ibnu Arabi itu yang membaca itu bukan orang biasa-biasa. Kenapa? Karena kata-katanya, lafat-lafat yang digunakan oleh Ibnu Arabi itu kadang dohirnya menyesatkan. Mulane sampai sebagian ulama kuwi ngendikakno sampeyan ora usah mempelajari kitab Ibnu Arabi. Karena yang dikhawatirkan adalah yang mempelajari kitab Ibnu Arabi ku nanti tersesat. Karena belum kapasitasnya seperti siapa? Ibnu Arabi. Di antara niki cerita fakta nggih, karena orangnya itu juga masih hidup nggih. Kula riyen nate ngaos nggone Gus Koyum niku nate nyeritake. Gus Koyum niku nggadahi apa jenenge Mbak Mangsur nggih. Dadi Mbak Mangsur niku nate nggih. Nate ngirim kitab tek sukake Mbah Hamid Pasuruan. Nggih. Nate ngirim kitab tek sukake Mbah Hamid Pasuruan. Itu 2 kitab. Satu kitab tafsir Ibnu Arabi, yang kedua kitab Az-Zawajir an Iqtirafil Kabair. Nggih. Dadi iki kitab-kitab gede-gede. Tafsir Ibnu Arabi iku Mbah Mangsur dawuhan ning gone Ibnu Hamid, kitab iki sing maca sampean tok. Sing liyane aja maca. Iku khusus tafsir Ibnu Arabi. Karena nek sekelas Mbah Hamid iku pancen ya setingkatan dengan Ibnu Arabi. Jadi umpama maos karangane Ibnu Arabi itu beliau sudah mampu. Tapi kalau orang-orang biasa rawan, ya, rawan tersesat. Tapi kalau yang kitab Az-Zawajir an Iqtirafil Kabair, ya, ini kitab yang menjelaskan dosa-dosa besar, ya. Niku boten wonten aturan seperti itu. Dadi sing siji ana aturan, sing maca khusus Mbah Hamid. Sing liyane ora oleh maca, iku khusus tafsir Ibnu Arabi. Sedangkan kitab yang satunya Az-Zawajir an Iqtirafil Kabair tidak ada larangan seperti itu. Karena memang melihat dawuh-dawuh Ibnu Arabi iku memang rawan. Wong kok ngelmune pas-pasan, ujuk-ujuk maca kitab Ibnu Arabi, rawan tersesat. Jadi iki nudono bahwa memang ilmune sebagian ulama iku ora oleh tek bahas wong awam. Khusus wong-wong tertentu tok sing oleh apa? Oleh bahas. Dadi umpama ana ulama model ngene iki, sampeyan aja komentari. Ya ulama kok ngrahasiano apa ngilmu, ora tau maca hadis iku. Ya aja nggih. Aja nggih. Pancen kadang ana ngilmu iku kudu tek sampeyan nggone wong-wong tertentu tok. Ora oleh tek sampeyan nggone apa? Masyarakat umum. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadzal ilmu utawi ikla ilmu al khafiyyu kang samar wa ya hadzal ilmu al khafi iku alladzi ilmu arada kang ngersakake hu ing alladzi sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqauli kelawan dawuh Kanjeng Nabi inna minal ilmi kahayatil maknun. Inna minal ilmi setuhune iku setengah saking ilmu. Kahayatil maknuni apa sepadane tingkai perkara kang den simpen. La ya'lamu kang ora ngaweruhi hu ing ilmu ila ahlul ma'rifati kejaba sapa ahli ma'rifat billahi kelawan Allah taala mahlur Allah. Wa in faidana taqu mongko ing dalem nalikane padha ngucap kono sapa ahlul ma'rifat bi kelawan ilmi. Ketika mereka sudah membahas, sudah mengkaji ilmu tersebut, lam yajhal mongko ora bodoh hu ing zalikal ilmu illa ahlul irtirari. Kejaba wong sing kebujuk billahi kelawan Allah azza wa jalla. Intine wong-wong sing ning kono kebujuk, wong-wong sing ning kono ketipu iku biasane ora paham. Fala tahkiru mongko pesene Kanjeng Nabi, fala tahkiru mongko aja ngremeh sapa sira kabeh aliman ing wong alim. Ata kang paring hu ing wong alim sapa Allahu Allah taala maha luhur Allah ilman ing ilmu.
ilman ing ilmu. Wis iki pesene Kanjeng Nabi nggih, fala tahqiru aliman atahu wa ta'ala ilman. Wis sing perlu sampean cekel iki nggih. Sing perlu sampean cekel iki karena kapasitasnya kita ya sampai tekan kene tok iki nggih. Fala tahqiru aliman atahu wa ta'ala ilman. Fa innallaha krana satune Allah azza wa jalla lam yahkir iku ora ngrendahno sapa Allah hu ing wong alim. Idz ata ing dalem nalikane paring sinten Allah hu ing wong alim iyahu ing mengkono-mengkono ilmu. Pun iki kaitane kalian al-ihtiqar utawa al-istihza bil alim nggih. Dadi ngremehno wong alim. Wis iki hati-hati ya, hati-hati karena kalau kita menghina orang umum, wong sing bodho wae dosa. Apa meneh ngenyek napa? Ulama. Lah kadang kita ngenyek ulama, itu faktornya memang dari awal kita gak tahu. Mulane kalau rumus dalam Al-Qur'an itu adalah ta'aruf, saling mengenal. Ya, saling mengenal. Jadi ning Quran ya ayyuhalladzina amanu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Jadi pangeran ngersakno kita itu dari beberapa suku yang berbeda-beda. Tujuannya supaya saling mengenal. Barokah saling mengenal iku ora ana istilah suudon. Kadang kita itu suudon karena rapate paham. Goro-goro rapate paham, ora pate kenal, kemudian dilanjutkan. Ora paham mau melu komentar. Mulane rumus dalam Al-Qur'an itu adalah lita'arafu, saling mengenal. Nggih. Kecuali nek wis ketok welo-welo, lha iku dhewe meneh. Lha apa sampean menal? Wis ketok welo-welo. Umpama sampean kenal, engko malah ketok eleke tambah akeh ngono lho. Nggih, iku nek wis pancen ketok welo-welo napa? Elek nggih. Tapi selama belum jelas, maka rumus dalam Al-Qur'an itu adalah lita'arafu, sampean saling mengenal. Barokah saling mengenal itu enggak ada istilah kemudian apa? Suudon. Kembali pada fala tahqiru aliman nggih. Sampeyan aja ngenyek wong alim. Karena sebagian penyebab kita iku ngrehmeno wong alim, ngrehmeno para habaib itu faktornya adalah gara-gara kita tidak tahu. Satu contoh di antaranya nggih. Ada beberapa ulama itu hidupnya satu masa. Nggih, ada beberapa ulama itu hidupnya satu masa. Yaitu Imam Abu Hanifah, yang kedua Abdullah bin Mubarak, iki ulama wali-wali sisan, sing ketiga Imam Al-Auza'i. Jadi saya ulangi lagi, ada 3 ulama ini yang saling nanti berkaitan. Satu adalah Imam Abu Hanifah, yang kedua adalah Abdullah bin Mubarak, yang ketiga adalah Imam Al-Auza'i. Imam Abdullah bin Mubarak itu adalah seringkali saya sampaikan biyen mantan preman. Biyen mantan preman terus ngiyup ning gone emperan masjid krungu ayat alam yakni lil ladzina amanu an tahsya'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haq. Akhire piyambake dadi sadar, tobat, dadi wong alim. Iku mantan preman nggih, mantan preman. Iku Abdullah bin Mubarak. Abdullah bin Mubarak niku nate kepanggih kalian Imam Al-Auza'i. Jadi Imam Abdullah bin Mubarak itu nate kepanggih kalian Imam Al-Auza'i. Abdullah bin Mubarak itu salah satu ulama yang faham betul pemikirannya Imam Abu Hanifah. Imam Abdullah bin Mubarak niku adalah sosok ulama yang paham betul tentang pemikirannya Imam Abu Hanifah. Kemudian pada saat Abdullah bin Mubarak niku kepanggih kalian Imam Al-Auza'i, ternyata Imam Al-Auza'i ngeritik Abu Hanifah. Kenapa ngeritik Abu Hanifah? Karena informasi yang diterima oleh Imam Al-Auza'i, ternyata Imam Abu Hanifah itu wong sing ahli bid'ah. Wong sing ahli bid'ah nek cara gampangane wong sing melenceng. Lah ternyata Abdullah bin Mubarak itu satu daerah dengan Abu Hanifah. Mulane Imam Al-Auza'i ngeritik Imam Abu Hanifah di hadapan Imam sapa? Abdullah bin Mubarak. Tapi Abdullah bin Mubarak nanggapi yo santai mawon. Karena Abdullah bin Mubarak niku paham betul pemikirannya Abu Hanifah seperti apa. Jadi boten ditanggapi meskipun Imam Al-Auza'i nesu-nesu ya tetep boten apa ditanggapi.
Cuma ada langkah yang sangat positif yang dilakukan oleh Imam Abdullah bin Mubarak. Imam Abdullah bin Mubarak setelah peristiwa itu beliau kundur. Setelah kundur menulis beberapa komentarnya dawe Imam Abu Hanifah. Qala Nu'man. Jadi ditulis sekitar 2 hari atau 3 hari tulisan itu selesai. Setelah selesai tek gowo ning gone tempat salate Imam Al-Auza'i. Karena Imam Al-Auza'i ku wong alim, ana wong teko rono kok gawa kitab. Ya langsung nyileh kitab kuwi. Dadi Imam Abdullah bin Mubarak durung menyodorkan kitab itu, ternyata Imam Al-Auza'i wis njaluk izin pengen maca. Pancen karakternya wong alim kaya ngono. Dadi nek ketemu kitab ya pengen maca ngono lho. Ya. Akhirnya tek waca, nggih. Tek waca sampai bar. Nggih, sampai bar. Setelah selesai, kemudian Imam Al-Auza'i tek takoki kalian Imam Abdullah bin Mubarak. Sampean ngerti Nu'man iku sapa? Nggih. Sampean ngerti Nu'man iku sapa? Jawabane Imam Al-Auza'i boten ngertos Nu'man iku sinten. Padahal Imam Al-Auza'i wis muji-muji nggih tulisan nggone kertas ini. Karena tulisannya sangat bagus nggih. Isine sangat bagus. Dipuji-puji. Kemudian Abdullah bin Mubarak ndawuhna Nu'man kuwi ya Abu Hanifah. Dadi wong sing selama ini sampean nyek ternyata sekarang sampean apa? Puji. Setelah itu tobat piyambake. Dadi ora tau ngenyek sapa Abu Hanifah. Nah dari cerita ini bisa kita simpulkan nggih, bisa kita ambil pelajaran bahwa kadang sebagian ulama ngenyek ulama sing liya itu gara-gara informasi yang didapatkan oleh beliau-beliau itu keliru. Apa meneh zaman saiki nggih? Apa meneh apa? Zaman saiki. Lah wingi aya maca tafsir jalan kan nggih ngoten nggih, wa minhum ummiyuna la ya'lamunal kitaba illa amaniya wa inhum illa yadunun. Sebagian orang awam itu yang mereka dengarkan itu adalah cerita-cerita dusta. Ya, mulai sampai hati-hati nek kaitannya karo wong alim. Terus maneh nggih, kaitannya kalian wong alim, nggih. Kaitannya kalian wong alim. Tek dawono kalian ulama luhumul ulama masmumah. Jadi daging ulama kuwi beracun. Dadi nek sekali sampean ngrasani ulama yukhsha alaihi suul khotimah. Yang dikhawatirkan itu adalah mati dalam keadaan suul khotimah. Dan sudah banyak buktinya nggih, di mana ono wong ngenyek ulama, bener-bener ulama, itu akhirnya kapundhute yo dalam keadaan suul khotimah. Nggih. Dadi intine ngene nggih, daginge ulama kuwi yo iso manis. Daging ulama iku yo iso beracun, tergantung sikap dari kita. Nek kita kok ternyata ngritik ngelek-ngelek ulama, itu ya dikhawatirkan kita mati dalam keadaan suul khotimah. Bahkan ada pendapatnya ulama yang mengatakan al istihqar bil ulama yukafir. Ngremeno ulama iku dadekno wong sing ngenyek kafir. Dadi umpama Zaid ngenyek ulama, Zaid ya dadi kafir. Sampai ono ulama sing berpendapat seperti itu. Saking berarti ngenyek ulama. Mulai sampai hati-hati ya. Apa meneh saiki senengane delok medsos ini ya, sampai hati-hati. Engko nek sampean nyek napa? Nyek ulama. Padahal ulama itu seperti ini nggih. Disebutno ning gone siji dawuh para ulama, idza dzukira as-sholihin nggih. Tatanazzalur rahmat nggih. Ketika orang-orang soleh itu disebut, maka rahmati Allah Subhanahu wa taala itu turun. Nggih. Satu contoh di antara kaya ngene nggih. Yang nate disampaikan oleh Abu Ya Said Muhammad nggih. Niki kula krungu cerita iki saka murid Abu Ya Said Muhammad langsung nggih. Said Muhammad itu sering nyeritakno Abdul bin Mubarak. Yang tadi saya ceritakan Abdul bin Mubarak itu mantan preman. Mulane sampean umpama preman tau nakal wis biasa wae blok piye-piye kok ana wali biyen mantan apa? Mantan preman. Piyambake niku ketika namanya disebut iku rahmate pangeran gampang turun nih. Iku terkenal nggih, Abdul bin Mubarak. Abdul bin Mubarak iku pancen preman.
Tapi mbok piye-piyekno piyambake saged tobat iku diantarane adalah tirakate bapake, tirakate mboke. Nggih. Mulane wong tuwa iku tetep mbok piye-piyekno mempengaruhi. Nggih. Mulane tirakat iki penting. Sampai nek kuat poso ya poso. Sing penting aja ngamal-ngamal elek lah. Sing penting aja ngamal-ngamal elek. Iku tetep nanti mempengaruhi ning gone anak. Saderenge Abdullah bin Mubarak niku lahir, ana wong lanang, yakni jenenge Mubarak, iku bapake Abdullah bin Mubarak. Piyambake iku dadi tukang penjaga kebun. Nek cara gampangane ya dadi anak buah lah. Selama beberapa tahun iku piyambake mboten nate ngicipi buah sing ana ning kebun kuwi. Sampai pada akhirnya ana majikane teko rono ngomongi ning gone Mubarak, tulung jupukno buah sing manis. Akhirnya tak jupukno. Bareng tak jupukno ternyata kecut. Dan itu terjadi berulang kali. Kon jupukno kecut meneh, kon jupukno kecut meneh. Akhirnya majikane ya setengah ngomel. Wong kon jogo pirang-pirang tahun bedakno buah sing kecut karo sing manis kok ora iso. Akhirnya majikane nyeneni. Bareng nyeneni Al-Mubarak iku mau matur ning gone majikane. Kula teng mriki niki dipun utus njaga kebun. Ora kok diutus ngicipi buah. Spontan majikane langsung berpikir, lah iya wong kok apike kaya ngene, diutus kon jaga kaya dijaga ora tau icipi. Ya pantes ora tau ngicipi, piye carane bedano sing manis karo apa? Sing kecut. Sampeyan iso bedano nek ngene koyo. Wong gone wong wae dijupuk koyo. Akhire majikane iki ngomong karo Mubarak. Pengen tepek mantu. Aku duweni anak wedok sing bisu. Terus buta dan tuli. Karena karena Al-Mubarak niki kuwatir ora tek sepuro kalian majikane, yo iyane. Tapi sifat-sifat yang ditonjolkan oleh majikannya adalah anakku wedok wis wuta, bisu, budek. Sifat-sifat sing elek tok sing disebutno. Akhirnya rabi. Bareng rabi mlebu kamar. Bareng tek buka yo ora wuta, yo ora bisu, yo ora budek. Nggih. Karena yang dilihat oleh Mubarak itu wanita yang seperti itu, akhirnya piyambake arep metu saka kamar. Karena yang dikhawatirkan oleh Al-Mubarak adalah jangan-jangan bukan ini. Wong karena yang disampaikan mertuanya itu wis budek, wuta, bisu. Lah iki wong wedok ya belas ora budek, ya ora wuta, ya ora bisu. Kuwatir salah. Bareng arep metu saka kamar tek kandhane kalian mertuane. Iku anakku. Sing tak rabekno karo sampeyan ya kuwi. Maksude budek kuwi kupinge ora tau tek gunakno ngrungokno perkara-perkara sing haram. Maksude wuta ya ora tau tek gawe ningali perkara-perkara sing haram. Sing tak maksud bisu iku ora tau lambene lisane tek gunakno ngucapno perkara-perkara sing elek. Akhire ya wis lahirlah Abdullah, ya. Meskipun awal mulanya itu mantan preman, ya akhirnya jadi waliun min auliyaillah. Iku ya mbok piye-piye berkat tirakate wong tuwa, nggih. Lah umpama sampean kok ternyata biyen ora tau tirakati bapake sampean, mboke sampean, ya ora apa-apa, nggih, ora apa-apa. Wong mbok piye-piye ora wajib. Lah pesenku sampean ya ora usah nyalano wong tuane sampean. Wong sing duweni awak sampean kok nyalano wong tuane, nggih. Terus kok mulai iki komplain. Aku dadi ngene gara-gara ora tau tirakati bapakku karo mbokku. Ora usah sampean sing duweni awak, nggih. Mesti sampean ya tirakat piyambak, nggih. Nggih. Fala tahqiru aliman atau wa ta'ala ilman, nggih. Fa inna Allah azza wa jalla lam yahqiru id atahu iyahu wa alam. Maula salli wa sallim da abada